Kedawan tadi lek aku kebaya kok. Ora apa-apa nak sesuk nguduri gedhe. Lah nggih. Nguduri panjang tangan. Lah kuwi wis gedhe lho. Lah iki ki sehat. Nah, jare seneng amu gubuk asmara. Ora kok senengane kenangan. Oh. Arep kumpul kuwi kenangan. Ora ning gubuk ya. Lah nek ndi? Mbah ora ketine semak-semak. Malah. Tibamanya. Anggi-anggi orang-orang. Ora melu enggak. Tuwe anak segede kengkong, rante ini orang tuwe pokok. Maka je. Kepiye sing cetok, sing cetok, sing cetok. Eh? Sing cetok sampean mau kan? Yang ke orang-orang. Kek terus? Tuwe anak segede kengkong, orang tuwe duit orang oleh nyolong.
iki ngapa? Ora apa-apa. Ngejok-ngejoke mbok dene ya ben wong gawan kumbung iki ra melu. Ya. Karo jenengan ya dhe. Heeh. Ngrembling lak sikep kowe sikepen. Wajan ya kok bengi iki aku pasang aku karo sing tuwek ngene iki lho. Ora apa-apa, ngene ngen tuwek-tuwek ngene iki dokter Andra. Ya ya. Manut ta. Lah ya ta, heeh. Ki mau lagu apa? Mbok lagu apa mau? Apa judulnya mau? Wis jamane. Ya. Aku krungu saka kono kok. Mas mrene yo tak antemi. Tak ngandani. Lho aku krungu krungu saka kedoan kok ya. Wah. Ya di ngapura nek oke. Kelerune. Haah, ra apa-apa. Haah. Iki bengi iki awake dhewe sowan endi iki, Dik? Iki bengi iki awake dhewe sowan ana ing daleme Bapak Darsito. Oh, alamate alamate ya iki ana ing dusun Tampen Klirong Kebumen ora ngono dadi iki awake dhewe kudu latihan basa ngapak. Oh iya siap bae aku heeh wong delok aku YouTube video-video sing apa kae video ngapak kae ayo iya sing bocah-bocah telu kae iya kae iya mula kuwi heeh acarane apa iya kuwi acarane tasakuran Bapak Darsito pernikahan panjenenganipun Mas Mas apa? Aku sih tak wacane sih. Oh iya, tasakuran pernikahan putra Bapak Darsito ya. Sekalian peresmian rumah tinggal ora ngono. Daleme, daleme sing nang kene iki ora ngono. Sing ana Tapen Klirong Kebumen kene ya. Kowe sesuk karo aku tanggal 13 sak banjuri saka kene iki awake dhewe ngetan. Nang Gunung Kidul ora kowe iki kok dalange iki kowe kok lali to. Oh iya, Dik. Sesuk isih ana jadwal ning Ambal Prasultan Ambal Kebumen. Heeh, bener. Ya, sing ngancani aku meneh. Waduh. Aku yo dikancani tuwekan kaya ngene. Tuwekan-tuwekan dengkulmu mlacat ora. Ora manut tak sikep kowe. Nggih, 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 nggih. Ngene-ngene kok kaya dokter Anda. Ha iya. Awas kowe macem-macem ro aku. Iya. Lah iya ta. Heeh. Ingkang dhawuh sapa? Iya menika ingkang sampun kemareng dhawuh palakrama inggih menika panjenenganipun Mas Arif Fadilah Adi Barata. Wo, kalian Mbak Desi Anggraini ya alamat wonten ing Dusun Tapen Desa Klirong Kecamatan Klirong Kabupaten Kebumen. Ora ngono. Heeh. Mula kuwi to. Heeh. Matur nuwun sanget. Ya. Bengi iki uga awake dhewe sepisan atur kula nuwun ana ngersane para warga dalasan panjenengane Bapak Darsito sak kula warga. Heeh. Wonten ing mriki kula sak rombongan nderek gladi wanuh gulang kepang. Mugi-mugi sedaya kalih sambikala tebih saking rubeda. Amin. Ya, wiwit para wadya lan musana tansah pinaringan lancar. Lan menapa ingkang dipun jangka dipun gayuh dening panjenenganipun Bapak Darsito sekeluarga panjenenganipun Mas Arif kalian Mbak Desi mugi-mugi ingkang sampun kepareng sampun manjing palakrama nambun silaning akrami sak penggeripun menika sak terusipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Enggal-enggal pikantuk golek kencana ingkang bisa tata jalma wekasan njaripun Bapak Darsito belasan Bu Darsito. Bu Darsito sapa? Lah kurang roh asmane kok. Ya wis Bu Darsito. Ah ya wis ngono wae apa-apa. Ya. Njaripun Bapak Darsito enggal-enggal saged momong wayah. Amin. Ya iki iso nggendong putu. Ya. Sing disuwun kuwi ya. Mula kang saka kuwi awake dhewe kinen nglipur para warga masyarakat kanthi bengi iki sing wis kepareng daleme Bapak Darsito sekeluarga sing kang wis diresmekake sartane panjenengane Mas Arif dalasan Mbak Desi kang sampun kepareng den daup. Muga-muga sak pungkur iki
tansah rahayu sembodo Kang Sinedya Basuki Kang KSD jumbuh Kang Ginayuh. Amin. Ya. Pancen bener ya ngono ya Mas ya. Sartane ya muga-muga dongane menyane Bapak Darsito sak keluarga nemahi tumraping kabeh para warga ing Dusun Tapen, Desa Klirong, Kecamatan Klirong, Kabupaten Kebumen. Amin. Ya. Mula Kang saka kuwi awake dhewe mung sak derpa nglakoni ya. Mengiki wis kelakon apa kang dadi ujupe menyane Bapak Darsito ya. Awake dhewe ditimbali mrene ya. Muga-muga menyane Bapak Darsito sekeluarga ora mutangake ya. Gusti ya ora kepotangan ya. Amin ya. Mawawan ya wis wayangan awan. Panjenengane Mas Teguh. Wo ngono ya kuwi ya. Apa teman sak angkatane sapa kae sing bau reksa bonang penerus we zombie kae ya zombie ya ya sak angkatane Mas Sigit ya Mas Sigit Nugroho ya semplok ndek yo mula kuwi ya. Aturaken sugeng rawuh ugi ngaturaken panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Bupati Kebumen yanipun Bapak Haji Arif Sugianto SHMH dalasan Ibu ya ngatugi ngaturaken sugeng rawuh ugi ngaturaken panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Camat Klirong Bapak Eko Purwanto SSTP MSI ya ugi ngaturaken sugeng rawuh dumateng Kades Bapak Lurah ya Pak Lurah Bapak Lurah Klirong Bapak Slamet Muspika dalasan Forkom Pim Cam ya mula kuwi ya matur sembah nuwun awake dhewe kari ngaturke tetembangan ya iki bengi iki nggawa sinden fitu ya niyo di ngapura nek suarane padha rada bileng-bileng ya mergo kena AC DC iki ya aku dhewe nek ngrungokke rak suarane swara pilek ya ora apa-apa kok le ya sing penting kabeh lancar sing disuwun kabeh lancar lah ya ngono tadi apa nek sing arep dijongko coba muga-muga ya tansah binaringan sehat ya aku neng Jakarta wah jan wes aku reti kutho ya lagi pisan kuwi iya ta ya aku arep adus kuwi bingung ndhuwur tak deluk ana sawere terus ngisor ki ana kaya cenolan cenolan apa keran kuwi lho oh keran ya lem iki tak puter-puter kok banyune ora metu bareng tak unggahke iki suar kaget aku lah ya ora apa-apa karang wong desa nek weruh kutha ya gumun-gumun mula kuwi aku ning kamar mandi lak kocone ming sing burem-burem kae dadi disawang suk ditrawang sukon jaba iki ketok wah iki piye iki nek adus ngene iki malah wedi dhewe aku ya ora ketok kaya ora ketok arep kaya sekon jaba kaya ketok kene jane ora ketok ning yogamu ki lak ana sing duwe aji-aji aji-aji apa apa kae jenenge rinenggan wudu sing iso ndelok tembus pandang kae lho wudu kae malah kaya Naruto seneng amu dhek ora ya iki awake dhewe yo ngaturke panuwun heeh bengi mau bengi nalika awake dhewe pentas ana ing Kementerian Perdagangan ki seko nek ora seko panjenengane awake dhewe ora tekan kono mula awake dhewe ngaturke panuwun karo beliau Bapak Buyar Winarso wo ngono ya mergo panjenengane sing merekomendasekake awake dhewe pentas ana ing Kementerian Perdagangan tanpa beliau awake dhewe ora iso tekan kono. Kuwi ngono ya. Tanpa panjenengane awake dhewe wong sitok yoga semene mbane entuk sejuta-sejuta. Alhamdulillah, alhamdulillah berkah kanggo awake dhewe. Allahumma amin. Ya ming ana sing wong pira ngono sing ora kumanan. Lah ya bejane, ayo bejane, sak wong siji ya. Emang mangku ki dobleh ki anggere nggon-nggone enak ora mangkat. Lah saiki ya urung mangkat, mergo tugas ana ing Lampung. Oh iya, ya.
karang dhewe to ya. Iya. Mula iki awake dhewe sepisan yo sapa-sapa kanggo sedaya warga Klirong Kebumen sugeng dalu sedaya bapak ibu. Mugi-mugi tansah sehat. Ya, kudu nganggo basa ngapak kok. Aku urung paham e. Oh iya, engko ben Mbah Waloyo karo Mbok Desuhin. Iya. Iya. Uga sapa-sapa kanggo Mas Daga Lovers. Iya, kabeh keluarga besar Man Satu Gunung Kidul. Heeh. Kru kantin wingi aku neng kantin wis ditrungi kamera. Oh, gaya video, gaya ke video. Nggo iki mesti tak titeni. Iya. Arep iklan kaos, iklan. Ya mergo bengi iki ya kanca-kanca streaming gawa kaos. Nggih. Ada di stand kaos, ada di nggon bagian operator live streaming. Nggih, monggo dipun regane neng kono. Ya, heeh, sing genah murah, orang ngasih 1000. Ya. Matur nuwun. Heeh. Langsung wae. Iki panjenengane Mbah Lawoyo. Waloyo, Mbah Waloyo wis dandan ya wis wis aku ya seperti seperti serampat. Oh ya di to ayo le Sari kata oleh SDI Media.
Ya, iki kena, iki kena, iki. Aja demek iki lah. Lah ngapa? Demek liane bang. Oh, lah, lah ngono ta. Iya. Kula nuwun, Pak Jange. Anu, Mas Jange. Heeh. Kula nuwun. Mas Jange, Mbak Disuwir, pripun kabare Mbah Waloyo? Apik-apik baik lah. Wah, iya. Ya. Aku nek muni baik nganti ngeden. Nganti nyemprot ya. Ya kayak kayak kaya kaya. Wah. Aku nan sewu bahasane rada beda ra apa-apa sing penting jaji kene paham. Rekoso e Pak Ne. Aku ndadak tuku bakso nek ana ki ndadak padu karo sing dodol. Lah ngopo? Aditku 20 kok tumbas bakso man samangkok 20 nggih bareng senteki bakule muni tanduk Pak nggih. Terus bareng bayar kok pinten Pak 40 lho. Aku meng 20 lho mau tuku 20. Lah sampean tanduk. Lah sing aku tanduk kowe kok aku ya ngono kok. Itu ya cuk bayar numpak. Ne ora kok sembrono ngono. Aku nek ora tawani tanduk ya ora tanduk. Lah sing nawani bakule kok tanduk Pak. Nggih aku. Lah wong bakule iki ya dijual lho ora gratis lho. Lah ya ning sing nari tanduk iki bakule lho tanduk Pak. Nggih aku ya ngono. Adikku 20 ya bayar 20 kok kon 40. Lah sing aku tanduk kowe kok aku ya ngono. Ya ora apa. Terus nganti gelut ki mau. Hah, wis tenan tekan kene mau. Wah, kono ana jambu kene. Wah, pake banget ya. Sisih dalan kono kae mau ta? Ah, nek gone dhewe beda. Bedane pripun? Ya mlebu kene iki ambune kaya kutho lho, brambang goreng, tempe goreng. Ayo. Mlebune kono kidul bleng no dhisik dhewe letrong. Ayo ora kutho alame dhewe-dhewe. Alame dhewe-dhewe. Biayine ya beda. Piyayi kene ya resik-resik. Piyayine halus-halus. Saka Gunung Kidul kan kok ireng banget aku iki. Wah, wis gawene nang alas pokoke iki wis ngene iki. Ning aja nyepeleke wong tani. Wong tani karo pegawe iki ana bedane. Oh, bedane pripun? Petani iki nek panen jambu, panen kacang, panen telo ana pegawe lewat nawani, "Monggo Pak, badhe nggodhog telo, nggodhog kacang." Heeh. Nek pegawe lewat bar gajian sengara nawani, "Nggo tumbas bakso ono enek kowe percaya aku." Arang ngono, arang. Bedane Gunung Kidul karo kene ya akeh, Pak Ne. Cagake iki tukul pisang. Pisang. Ayo ya pisang. Aneh to? Nah ya kowe pancen kowe ki rada ora patek dong. Kayake tarup nggone piyayi sing kagungan kersa. Sing kagungan kersa sapa kowe kudu ngerti. Asmane sapa mau? Bapak Darsito. Pak Darsito. Ya. Tapi berdomisili di Jakarta. Jakarta. Di Jakarta. Lurah. Neng Jakarta ke lurah terus pindah neng kene arep majoke kampung kene to desa kene. Nggih. Iki ngresmekke daleme sing lagi ditempati. Nggih. Daleme apike kaya ngono. Wah, ngono aku kuwi potongane ya ngono kuwi ning potongane Spanyol. Spanyol e kaya bentuk luar negeri ngono kan rupane. Spanyol kuwi kayune separo nyolong nglungguh aku. Tani ngono terus omah klasik luar. Pengen aja aja diumumke kaparan kok dicekel lo sampean. Ya ora iki guyone. Kene Pak Dar sinten Pak Darsito. Pak Darsito. Niku nganu Pak non sewu daleme niku terus dijembarke ngarepe di naik kolam telu. Lagi niki dalan rame lho. Lho, kono lho. Oh, sing kono. Kolam telu sing siji 3 meter jerone 2 meter terus sing ana banyune siji. Lho kok beda-beda? Iki sing nggo SMP, nggo SMA, iki nggo SD. Terus sing ana banyune iki di nggo TK sing urung iso renang lho ngono duran banyune. Lah terus. Dadi disampe-sampe kuwi. Gur ngleset-ngleset. Terus pinggiran niku Pak, nuwun sewu di naik kuliner. Pinggiran kolam meja. Jadi buka kuliner. Memang rencananya mau buka kafe ibu tuh. Jadi tahu ke? Terus buri kuliner meja makan kuwi kabeh toilet siji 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 siji. Lho lah pripun tuh? Lho, kok nek bar mangan bar terus neng toilet satu satu. Oh, dadi langsung neng. Kados nggen kula niku Pak, per toilet, per kamar mandi kula pasangi CCTV. Mbak, bahaya to, kok nek sing neng toilet siram. Lho,
ngawekani nek ana sing nyolong sabut. Lah upamane dilalah sinden-sinden iki do mampir nang ngene nggonamu. Terus mlebu ning toilet. Ning kamar mandi. Iya. Wo CCTV-ne tak gedhekke. Lho ora elek to. Ning nek wiyaga-wiyaga iki CCTV-ne tak pateni. Jahat. Lah sengara sabunan iki tenan. Ora apa-apa. Derek ndedonga acaranipun menapa menika Mas. Nah niki tasyakuran pernikahan niki ngira pantes peresmian dalem Bapak Tarsito. Derek ndedonga mugi-mugi dalemipun kukuh bakuh sentosa ingkang lenggah menika pinaringan ayam-ayam tata titi tentrem ngalir segenipun. Lunjenge besok pagi sisih kono kae ning superpat sepeda motor. Sampeyan arep dandake ora? Wah, aku wis tau dadi bengkel genah kewirangan ngono kok. Lah ya beda no kene karo nggonmu. Kewirangan piye? Ya bengkel. Apa ora bener le bengkel? Bengkel anyaran lho Mas Da. Nggih. Tak tulisi turun mesin naik mesin 60.000 rupiah. Wah, murah banget. Murah. Sore kene wong nuntun RX karo anake. Pak Ulaya buka bengkel. Nggih, Pak. Niki nek medhun mesin terus munggah dadi pinten? 20.000, Pak. Kok murah? Bengkel anyar. Terus jam 8 esuk tak duke, cet. Jam 12 kowe tak pasang. Lah kok baute iki turah 28. Kok bisa lho? Ning yo urip. Urip. Motor siji iki kurang kenceng lho. Suarane malah 18. Angger tak gas kok iso ngono iki piye ceritane, Mbak? Ya mbuh terus jam 4 ke sing duwe teko karo anake pun dadi Pak Ulaya jos. Bayar kontan dhek ngeslah. Lho kok suarane ngaten malah gayeng aku yo. Malah gayeng. Yo disengeni no. Anake kon bonceng nang mburi setator leboke prof maleng culke koplinge mlakune mundur. Lah kok wong ini iki kok pripun iki? Bengkel ora isih Pak rasa rame. Setange tak wali. Oh, tadi kemalih setange to, Mbak. Oh, iya iya. Iya guyon mawon. Ya paling enggak itu sekolah dulu, sekolah montir ngono nek arep buka bengkel iki ora terus nganggo cara ngono kuwi mau ngarep entuk duit tok ora gelem usaha. Senenge corona iki kepepet apa-apa tak sangkul menisom. Tenang. Oh, iya. Nggih berkahe mawon Bapak Ibu arep ora tau tepung, ora tau srawung. Nggih. Ning temu donga saka kadohan corona niku kula malah entuk berkah. Apa sampean dodol apa? Lah maune mung dol cemplon, dol rokok, pengestune iso adol Banjar Pekarangan. Kuwi jenenge bangkrut kuwi lek. Dol ning omahe tak tuku-tuku nang kutho. Iya. Nggih, nderek donga mugi-mugi sehat mojo temanten sarimbit ingkang nembe kan lumebet madyaning babrana ageng. Mangke bagya mulya dados keluarga iki saestu sakinah mawaddah warahmah. Enggal pinaringan putra ingkang saleh lan salehah. Berarti terus duwe putu. Aja matur duwe momongan kleru. Napa? Soale nek lho kleru. Kleru, kleru kok momong kok ora entuk momongan iki piye? Lah nek muga-muga pinaringan momongan lambah kuning omah saiki wis dadi momongan lho. Sembrono. Nggih, menika para rawuh, para pamirsa. Sing mirsani akeh banget. Wah, menika antusias tresna budaya nggih ngaten menika. Panglipur penggalih lumantar inggit wacucal ingkang cariyos talampanipun lairipun Wisanggeni. Nggih. Kae sing mirsani bocah-bocah kok cilik amu biyen ngono kae. Lah ya ngono kae aku. Penekan ngono kae to. Neng biyen iki ora disangone nek kae wis bar do jajan kae ya. Oh, biyen sampean ora dikake dhuwit. Jan kepenak epal nek ngono ora kaling-kalingane ya aja ngantuk ya Le. Ndak do kecer dhewe-dhewe. Kae aja pipis nang dhuwur ya. Ya ora kok. Oh, sing mersane akeh banget ayo. Lah iya nyat wayangan sih. Nek ora wayangan ya ora nek wong mersani. Coba nek ora wayangan bayi-bayi iku kon ngadeg nek kene iki yahe ning ngene iki. Lah ora gelem lewan. Ora kersa. Donga pamuji rumentah tumdeke maning kang mengko gati pianipun Bapak sinten wae Pak Darsito. Menika mugi pinaringan yuswa panjang, pinaringan amin. Sehat, amin. Pinaringan rezeki lancar. Amin. Sukses usahanipun. Sukses selalu lan usahanipun. Kene iki cedhak BRI. Ngono cedak BRI nah aku apa lho Mbak? BRI ini kene iki lho iki lho iki lho. Oh lah. Iki logo-logo anu apa jenenge BRI melayani dengan setulus hati. Apal. Kok sampean apal men? Lah sabene BRI. Oh, nasabah tetap. Wah ngapa wong ngedruke kur kok lemane.
Nek pegadaian ya menyelesaikan masalah tanpa masalah. Kok apal men to Pak nih? Aku kudu ngapalke tulisan ngono kuwi. Iki ki sing ora kok gadheke gur layah karo muntu. Hah? Sing ora kok gadheke iki mung layah karo muntu. Mbah Waluyo ciduk di kredit ta. Oh kok ciduk wong kolor aku ki kredit kok. Nggih. Caos panglipur mbok beli wonten pamundutan mbok Masda. Masda. Iki yo iki mbok Lia. Oh, nggih, Mbak Lia. Mbak Lia. Mbak Lia yang mana nih? Itu yang Yosono, yang cerak di Wiro BRI kan. Oh, nggih. Maksudnya nek cerak BRI iki yo ngopo? Nasabah. Nggih, nek cerak BRI kuwi. Nah, aku ora nasabah nang nasabah. Wis. Ya. Onten mamu dengar ta, Rek? Wonten loro asmara. Oh, nggih. Saking Pak Lurah Bejo Parmin kalian ibu saking Kuripan Kidul Kesugihan Cilacap nyuwun loro asmara jauh-jauh dari Cilacap ke Klirong niki sing jane sing disuwun minangkani Dik Megane gandeng dalu niki niku Tenggriya. Oh. Tenggriya mboten derek. Mboten derek mergo sesuk lomba, persiapan lomba. Bojo kula nujane ya lomba sesuk. Ini mau 17-an kula ya latihan mempeng lho iki. Wah, tenan kok. Dia mau ke bola Bali kok dan kula nek bal-balan wong wedok heeh nganggo sarung terus nganggo daster komplit bal-balan mlayu lemu-lemu kaya sapa ya kaya bojoku sering omahku bali ning ngarep ngono munine gluk-gluk kok iso mbah bali ora kena kok muni ki apa tah aku ngono barang aku nyedak nang lapangan ku wong mlayu bluk oh kuwi to aku apa lha mesti ditendang wae ngisor kok sepatune iki jeplak dadi nututi gluk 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 ya nututune plak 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 aku itu kepengen yang iki lho Pak ne panjat pinang iki lho nek mung liya-liyane kan wis lumrah umum ora sah aku kapok lho kok kapok pripun to panjat pinang aku nang ngisor kowe tekan dhuwur mlorot ngendelke unyeng-unyengku sak kemonge jendhuk lah aku tuh dasi ngelorong kira aku drasku malah cabokong sepreneur cabokong nggih niku sak jenti pirangkani sik pundi sik ya sing slendro sike nggih soal niku nggih wonten pamundutan sing jero mriku napa nggih kadang kula niki anak kula sing temriki niki mesti anu mesti CPN GNG mboten lha apa anu jenenge CLCL Sony nggih kalih Gilang niku anak kula to mriki sinten mriki lho karo Kak patutan wis sinten mboten patutan ah niku entek anak pitu ki mbarep kabeh kok bojo sing-sing lho aku coba aku bojomu sing nomor piro ora tak nomor ya ana bojo kok dinomeri nganti kok bojomu kakeh banget lho pakne ya ora wah somo sapa tak etung papat tok ngawur ana genah 6 kok papat aku jane ki nek ora tekno butuh ngono aku mbok pek bojoku ya mo. Lho aku kejo tekne ketangkep ngono ya ora dadi bojoku. Aku oleh ijab ning Kak Ude. Kak UA. Kak UA. Kak Ude. Konangan berarti sampean iki, Bang. Kegropyok, ketukup. Lho garuk nganti kaya brengos. Lah, iki sampean ya nang salan ta. Eh ngopo kae tak ampiri kok dadi malah padu? Oh ya kuwi mau gara-gara wong wedok bojoku ki rak cemburune pol. Aku ki meng nyang-nyang. Rambut gondrong ngene iki. Lah iya. Lah iya. Gak arep cukur apa piye kami? Arep cukur sirku mono ning terangane tukang cukur iki licik. Lah kok licik? Lah kepiye to tulisane kok maca ora? Ya maca. Piye piye? Tukang cukur rambut ngisor asem. Lah nggih. Terus aku arep potong ki tulisane asem ki dibusak. Lah wacanen tukang cukur rambut ngisor asem. Terus nggon tulisane asem dibusak. Heeh, dadine gari tuk. Lah iya aku arep cukur waduh aku bali aku. Ora sida. Ha iki aku ngono. Aku njot ngomong, "He, Le, rene tak mongi sing tukang cukur. Wacanen tulisamu ki, kuwi kurang ajar kowe cukur rambut." Lho, tukang cukur rambut ngisor asem lho Pak. Lah ndi aseme aku? Kowe tu wacanen. Tukang cukur rambut ngisor asem. Aseme kebusak. Ya nembang yo nembang yo. Ya apa sing dipin sing di sing dikersake anak lanang apa? Wonten GBS MIR. Apa kuwi? Gubuk Asmara. Oh, Gubuk Asmara. Kalih wonten PDNKN. Apa kuwi? Podang kuning. Podang kuning. Wonten CBNKN.
apa? Caping gunung. Lah ya kuwi wis. Kok aja disingkat-singkat ngono kuwi to? Eh jaman milenial ya melu-melu didek lah. Nyonge men merasa luwih maju kaya piye? Nggih. Nyonge mana ya kencot tapi barang wis mangan terus tuwuk monggo. Apa? Tuwuk. Wis kenyang. Nek ora iso iki, sing bener to. Sampeyan takon karo Pak Daryanto, Pak, nek warek niku rak tuwuk nggih. Gua mau ikut ngeyel. Eh, sampean mau ramuni kuwi ya. Ya. Nek luwe apa nek luwe? Kencot. Nek nyong ki aku. Nek Rika ki kowe. Rika ki kowe, aku nyong. Ora ngono. Nyong arep sing sapa sing ngecek? Nyong ki aku. Terus kowe ki Rika. Rika. Rika arep kencot. Eh. Nek aku ki nyong. Lah iya, gek. Nek kowe Rika. Lah iya. Rika arep madang. Telek, kowe iki diomongi kok ngeyel to. Piye to? Nek aku ki nyong. Lah iya, gek aku kuwi Rika. Lah iya. Rika arep bubuk. Ora, ngene to, tak tene penjelasan. Sik piye to ki? Nek basa ngapak, ki nyebut aku ki inyong. Lha nek nyebut kowe utawa sampean ki Rika. Dadi nek sampean arep nyebut Mbah Waloyo ki Rika ora kok nyong. Ah, lho dalete mau jare kono nyong kok aku ra Rika. Lho orang ngono sebutane nyebut kowe Rika Mbak Anggi, kowe Mbak Anggi. Oh. Rika Mbak Niku. Dadine Rika. Wah, SDM rendah. Nek sampean? Hah? Sampean nyong. Oh, lah la, nyong dalang ya. Ganti iki meng bangsa nyong karo Rika gelut lho iki kok. Wong nek ora ijo ya ora usah nganggo Rika karo nyong ah. Ya malah kepleset dadi ra karo karo. Ayo. Nembang-nembang yo. Nembang-nembang. Apa sih? Aja menek-menek mbok ketibak. Mbok tiba. Tiba ya bene wong awak-awake dhewek. Mendunge kandel arep udan ning gane. Iya kuwi itu aku ngapalke telung larik kuwi mampu. Kuwi tok. Lah masa saran ora turu ki mergo ngapalke kuwi to. Jambu. Jambet. Jambu-jambet ki jambu. Nek basane iki lho jambu-jambet. Jambu. Mlebu. Mlebet. Ora mlebu. Ora penak ngawur wae kowe. Lah ngopo kok ora penak? Lah duku wewe, lurae wewe neng kelurahan kok duku ora mlebu ki ora penak demane. Saben. Bajakno gelem bawa. Hah? Suarane apik banget ta. Aku saploke mau tuku jambu nang kono iki, jambu iki padha karo ndongake temanten. Heeh. Nek jambu kita gese jambu. Jambu iki temanten putri sak jam-jame iso diundang ibu sune wis kagungan putra. Oh, ngoten. Terus lare kono wit kates. Heeh, nek kates. Kates diangkat dadi mantu mergo ngliwati ujian lantes dadi lulus mantune panjenengane. Wih, rak ngaten. Aku apa to? Mantep to sampean. Gedang. Nek gedang. Apa? Gedang iki gumreget anggone tumandang. Temanten kakung kudu wani nyekel apa-apa trampil sebab padha karani sapa sing trampil mesti gembil. Sapa sing gelem nyambut gawe mesti wareg. Nek janur. Janur ijan wis ngarani nur kuwi cahaya. Dadi temanten kakung iki cemlorot cahayane pinaringan donga pamuji bapak saha ibu. Nek sampean biyen dadi manten kok pucet. Lah karo mikirke utang biyen. Lah piye Pak Darsito iki ewoh ngene iki piyayi rawuh iki ngrangkul ngene kok. Iki mau Pak Bupati njih rawuh. Muga-muga sukses Pak Darsito. Nggih. Pak Darsito, muga-muga pinaringan putra utawa mumuk wayah. Nggih. Aku mau biyen ewoh iki dibisiki sik. Ajangan ngene dirangkul karo tamu teko sing 15 juta gek balike ya. Ora sampean utang iki dienggo ewoh kuwi apa piye? Ya dienggo ewoh ning tanggung sara ewohku dhewe ya sida rugi kok aku. Lah gak rugi ta? Lah aku ewoh kok ora kaya Pak Darsito lho. Nek Pak Darsito ki praja mrajake anak. Nek aku ewoh ki golek bathi. Oh ewoh kok golek bathi. Aku ewoh ngene kene tak tanduri wong loro tak konakoni wong jagong. Oh, wong nyumbang. Wong nyumbang. Ajeng nyumbang pinten yo 30 kono. Jagung pinten Pak 100 monggo. Wih, dhewe-dhewe papane. Prasmanane iki beda-beda. Nek sing 30 nek sing 30. Nek sing 100 iki buahe ya ana anggur, ana melon, ana semangka, ana rambutan. Ngono kuwi nek sing 30 iki ya buahe ya dondrong. Blimbing, ceplukan, duwet.
Terus yang status kita tulisi wong dar kuwi silakan menikmati. Oh. Nek sing 30 tak tulisi duga duga. Nyatane aku bare wong ku maune duwe kijang lho, saiki duwe apa? Apa coba? Rontrong. Ijen. Tak kira nek kijang rover kan. Ngawer ya. Mangga. Heeh. Arep apa? Napangi. Nyawa. Mbak disuwin genti jenggleng wae. Kowe jumbul? Heeh, mumbul. Saka kene iki, saka kene iki. Mbok sing dhuwur sisan le. Lah ya iki lho nanggung nek gur kene iki wae. Aku ana ya nah aku ra ya ora omong sakeno ya ya aku sing jumbul ra apa-apa ya yen memajang amung karo ayo jubol yo. Ayo. Ya. Urung sida, urung sida baleni, baleni urung sida jubol iki. Wah, baleni wis jupuk uang kok. Alasan. Kembang wae mata. Sapit pacitan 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 oh krungu ku sapitan awas sampean le ngadeg aja cedak-cedak kono kuwi yang kok kena setrum keriting lho rambutmu le kena setrum ngendi lah niki lho iki nek nyetrum mboten sing nek sing kenging setrum dadi keriting. Nggih, biasane niku anggrengi tak setrum sikile. Iki terus rambute iki dadi keriting dhewe. Lho kok langsung jujuk nang kono? Lah nggih nyengar niki. Ya pakne ya. Heeh, biyen aku wis tau ngidak pisan dadi gek saiki pindruk kene. Ya. Pacita. Gugu bocah amen iki. Nesu nesu. Engko bali bentuke bojoku wis ra karo-karuan. Sing gentak tudut penak-penak. Lah sing obat abit iki ki anggep. Nasi omplau-omple. Panas. Udan. Panas hutan panas ngaling-ngaling capeng gunung
Iki minangkani pamundutan iki Pak Eko Bilowo saka Padepokan Surkubeng go ngrusakke Caping Guna. Nggih. Ayo, kudu anyar, kudu anyar. Ora kudu ana kene lagi pisan. Kata ngarsanipun Bapak Ibu nyuwun pamundutan Pak Darsito dalasan garwa, mbok bilih badhe wonten pamundutan menapa kemawon mboten sah pekewuh. Monggo paring dawuh lajeng tindak mriki napa kula sowan mriku nderek mawon. Monggo. Kon ngopo? Eh, oke mong. Sowan ki wong mau awake dhewe saka kono. Ana pamundutan iki wong ngopo wae kok lemu. Kowe iki digolek rejeki kok manaseng-seng. Uang kita yo sing tanggap sasmito gak, pojo nunggu. Sasmito gak. Permasalahan aku ki, tutu menung song nopo. Yo. Kok alam gak? Menika namung parian kemawon Pak Darsito, menawi leres monggo, menawi lepat nyuwun pangapunten. Pokoknya sing becik dipetik, sing ala sing kirana. Pak Darsito iki maknane asmo mesti apik banget. Lha Pak Darsito ki ana tegese. Tegese nek D iki dasar piyayine ampuh lomo ora pelit. Pantar sita. Aku engko mesti diparingi mbuh pira ora ngerti. Piye? R rezekine lancar mula ora tau sing jenenge kok awel maringi sapa wae. Amin. Sesuai dengan dapukane ning alam donya sebagai lurah lan sebagai wong sing kecukupan Dharma to Drona Triya mesti ora bakal awel. Terus ingin membahagiakan keluarga dan masyarakat, makanya malam ini ada hiburan wayang kulit. Tenan kuwi ora percaya takono wis ra. Oh. Ora neko-neko piyayine lugu sejahtera. Ora awel pokoke engko delong kaspare aku percaya wae kok ngeyel kowe iki. Terus Lah ya kuwi mau wis ora neko-neko tur ora awel pokoke. Nggih to Pak Darsito. Diomongi kok ora ya. Ayo. Nggih. Nggih, namung parikan mawon. Kelap kelip lak montore mabur nek mlaku rindik jare sepeda motor. Nek dadi wong urip aja seneng takabur, luwe becik yuk sing andhap asor. Yen iso ngono kuwi dulur, mesti akeh sedulure. Terus bal-balan menang siji ketimbang dolan ayo dong ngaji nek saiki apancane zaman hebat ning kok isih ana manungsa sing padha nekat. Ala apa bener nek donya harap tamat ana gempa banjir kok gedene ramak kakaten kanca kabeh ayo do tobat ngeling ana sesuk lamun wis ana akhirat. Ana akhirat ora disuguh kowe donat wong sing ana kono mung gembele poloe. Ayo eleh marang pangeran ngeling ana nyawa iki kabeh mung gaduhan bondo donya iku yakin mung titipan derajat pangkat panguwasa iku mung sampir cemate dadi wong urip aja pelit lan mikir ngeling ana donya paribasan mampir sok nek mati mobil anyar apik ra iso mikir wong neng kono dulur ra ana tempate parkir ora satu ku mobil kae bapak sing ngagem kopiah tak sawang lenggah jumeneng katone gagah karo dulur basane ramah tamah tak dongake rezeki lancar mongko barok amin
ana ibu ngagem jilbab warna kuning sing ngagem jilbab tak suwun tansah eling marang Gusti Allah kang saben dina peparing ati kudu sabar ora kena terus muring-muring sae ana meneh jilbab warnane putih kae busana musim jare perlambang suci nek aurat yakin bisa tertutup rapi penampilan anggun disawang katon alami dasar ayu ditambah beriman sopan santun basane mapan iso mbetak nanti halal karo haram ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an pinter ning atiku kadang rumangsa heran lah nopo Pak Di lah nek nonton sah wadon nggon aku nganggo pakaian kowe lah pripun rupane ayu awak putih radieman ngalor ngidul ngulon ngetan mung digawe pameran kanggo namu to orang larang wong wedok aksi tulung dulur sing dong ati-ati kasus pemerkosaan sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bodi hati-hati ya tanggane nih Mbah Waluyo ta ning nek suhin angel tak kandhani nyandang nganggo modele bocah saiki apa ngene lek awake lemu ditambah bokonge gedhi tau nganggo celana pendek persis kodok ditaleni sembrono iki bojomu lho iki ana meneh bocah ABG nyandang nganggo kok mung sak geleme dhewe awake lemu cilik kaose bareng go nyongkrok-nyongkrok persis bocah ngawe-awe bareng ngono ya apa karo ngene-ngene le nyolot-nyolot nek sing mangkel kaya bapak ibu bojoku dhewe aku tau neng pawon meh nganggo celana sakmene amen silir nunggu geni genine mati wae bareng celanane bedah genine murup dhewe bareng mulai mula sampean kuwi nek ngerti bojone lek nyandange ora becik ya diomongi ora mbak malah diungak ya kuwi pancen nyandang nganggo iku kudu sing tertib aja ngundang hal-hal sing negatif iki awak barang iki kena dicondro nggih to sikil iki kromone suku biasane meh digawe maku-maku paling penak nganggo sandal apa sepatu ra kuwatir tidak beling utawa sandung watu kuwi pinter nah niki munggah nang weteng iki kromone padaran biasane meh dienggo wadah panganan nek kuar kenteng jlegrak ora karuan nek dong kencot telo mentah mesti doyan nek ngelih apa-apa doyan dodo iki dodo iki kene wong kok ngarep ya kasus mburi wae dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit isih dipageri balung ayo dijogo supaya napase landung yen nganti loro akeh sing bingung anggo di tangan iki tangan iki ndak kleru rauk ager-ager tangan iki ora kok ager-ager piye to Mbah aku kok ora kok ager-ager alah ngono kok ya diterangke to ya lah yuk zaman saiku tangan iki tangan iki kramane asto cacahe loro dawane padha nek sing tengen nggo ngemplok sego kene sing kiwa nggo ngapa-ngapa kena contone nggo ngapa Pak ya nggo ngunjuk-ngunjuke celana iki ya lambe kuwi kramane lesan biasane meng dikare omong-omongan ning aja seneng kambe dinggo rasan nek wonge krungu dadi gegeran berarti nek rasan-rasan iki oleh sing penting aja ngasih kok rasan sing apik irung kuwi irung iki kramane grana bolongane loro biasane ombane padha nek kadang irung iso nimbulke perkara lah ngopo nek dinggo bojone tangga iku ngopo to kuwi nek konangan nggih menan nek konangan aja ditambahi ya ora iki mung conto aja nganti ngono aja nganti ngono kuwi paling abot ngono sing dadi lurah nggih penjelasan ngarahke rakyat mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah kene desane gemah rimpah amin pak camat abot meneh sing dadi camat kerja cepat tidak boleh terlambat badan harus tetap selalu sehat itu semua demi semua masyarakat nek pak bupati
Ah, buat meneng ono sing dadi bupati karo rakyat kudu gemati. Apa bibtuwe rakyat kudu lak ngerti. Biayine kudu jujur ora kersa korupsi. Bener. Sesuk ra ono sing ngendikong. Abot meneng ngono dadi Pak Kiai. Esuk awan sore rajin mulang ngaji. Maca sikir kuat nutuk sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri. Nek saiki nek dagelane. Dagelan. Abot meneh lak dagelane. Kudu penak runtut dirungokke. Nganti kesel iki dalan tembene. Kejak elek iki sampean. Yo ora ana aku cok nang tempe. Dagelan-dagelan liyane iki dalan sambel kok dalan tempe. Lah sambel nang tempe ya enak masare. Iya. Pokoke aja anu to, aja ganggu to iki. Omong bar sambelan yo nganggo tempe ya, Pak. Abot meneh. Abot meneh. Lah dagelane. Kudu penak runtut dirungokke. Nganti kesel iki dalan sagunge. Oh iya. Mongko iki mengkurung karuan aku piro umane. Ora sa ngono kuwi ora dhuwit sampean nganggo ngopo? Weh lah yo tuku bolongan kok lemu aneh. Ana aku nganggo tuku mobil. Oh mobil ora ana bolongane kok surung kok piye to? Nganggo tuku omah. Omah ora nang bolongane turun jaba. Nek upamane aku wong lanang gak tak nggo rabi. Rabi kok nek ora ndek omah apa turun jaba. Weh. Iki mau tekan bolongan iki mau. Omah apa? Omah ora ana bolongane turun jaba piye? Ora maksude omah bolongan iki ra omah. Ha iya. Ha omah apa bolongan iki? Ya omah wong. Apa nek omahmu ora bolong ya turun jaba. Teruske Pakne ya. Heeh. Nadian. Iya, apa suaramu? Ora patek, ayo kowe. Nadian. Ah. Mung tenan to. Lah ya kowe lah mau wis tak diliki kok. Iya. Ayo. Nadian alaton. Sarasane. Banyo bane dejaman banyo perkelingan Ne pada
Dosi napa iki mau kaya lungos kok kene mau ngopo? Medun mau. Heeh. Mbecekke rasa. Lha kok mbecekke rasa? Mau rasane rapi nak saiki wis penak. Oh iya. Terus ending mangane ya mlaku. Ora lah kok jare mau ora kepenak. Lah yo medun balirene penak. Saya kepenak. Iya, wis takono dhewe to mung dek kok kene rono iki urung patek penak. Heeh. Bareng metu saka kamar mandi iki wis penak wis rasane. Oh lah ning kamar mandi sing kepenake sapa? Lah mbuh. Sekara bisa. Ayo le. Ngendikane nggih ki mau wonten anu mah napa niku mah nantian pamundutan jenang gula mbah ha sing minangkani monggo monggo jenengan milih sapa sing kira-kira sawangane halus wah iki aku ora usah milih ki rauan wis kabeh kabeh halus sih karo merem wis apa sak entuke wis kabeh kepeneran ora apa-apa iya ya aja karo merem no. Rapi, karo melek. Saya melek aja karo merem. Iya, sik. Sik tak nonton sikape sing kira-kira patut dijoki. Sing kalem, sing kalem. Wah, lah kalem kabeh apa maju kabeh. Ya, iki anu ae jiro lupa ngono itu. Oke, niki ta. Kene nduk cahayu kene. Kene. Ya. Awas, gelasnya disingkirke Pak Ne. Ayo, ayo semproti. Ya. Yo ayo maju nah ayo ayo maju menikani mampu dutang ayo ayo maju yo ayo maju nah ayo menikani mampu dutang san fotoku isek cilik biyen saiki wis enak nek manu masak kok wis enak napa ta nek olah-olah wis pinter no bumbune apa-apa wis enak lho kowe iki omonge fotoku isek cilik saiki wis enak iki kaya cilikanku biyen ya Pak Ne ya mbok nyebut cilikmu biyen iki gudike rendel ora aja tumone sak jempol-jempol brindil alah oh ya, ngono-ngono sampean ya tergila-gila karo diriku ya kok oh, nganggo kok seporet pas bolong gue nudel kaya adus neng kali karo aku lah keli wong loro ke ceritanya lah nah. Kono aku ke keli raso ngelangi kono iso lah aku ngarep cekelan aku ngerauk sikile suhin ke tutu nak sikil kok kena kenapa? apa? Tangane musik lo kena tangan tak kira nih aku ngerawak suhin ini tak kira kena ngapa tak kaya ngerawak ya iki di Anggi namanya Anggi orang orang melu ngomong tuwe anak segede kengkong rante ingin orang tuwe pokong maka oke kopinya sing cetok sing cetok sampean mongke. Lah ya angge-angge orang-orang. Kek terus duwe anak segede gengkong. Ora entuk duit ora oleh nyolong. Lho. Lah ngono kuwi. Mboten-mboten niku wae nggih. Ya iki Mbak Anggi iki gawane dalange Serpeng. Oh. Sinten nek dalange Serpeng? Sapa Serpeng dalang sapa? Suyono, sing pian ngelo Pak Ne. Oh iya. Ade ketemu. Yo minangkane pamrutan Cahayu. Senang kula. Senang kula dibawani Mbak iki kanggo apa? Ular-ular temanten. Ular-ular temanten. Iki ora arep ular-ulari nek mergo temanten putri wis genah diular-ulari karo temanten kakung.
Sampeyan ki ngarteke beda lho, konotasine banyak lho, ular-ulari ora sembrono lho. Lah pripun? Ular-ulari, ulari apa bos? Tegese ular-ular ki rak wejangan. Ya kaya beda kok artine. Lah iya kak, ya di ular-ulari karo sing kakung. Berarti diwejang karo calon garwane biyen. Nek kae ora. Aku ki ngerti iki tak luruske lho, Dik. Lah kaya ngertine ular ki ula kok. Ning ular-ulari. Lah iya. Ngulaloni. Iya, mangga. Mangga, Dik Anggi. Kekarane mangga krami gawane dalange serpeng iki sindene serpeng. Nah, ngono lho sindene aja gawane sindet kok padake rangsel gawane. Ora maksude. Sing dereke ngono lho. Ular wong to. Lah kowe nggawa apa lho nggawa rangsel lah sindet kok digawa nggawa rangsel opo piye kok. Digendong ngono. Cangkingan. Cangkingan nganti kok jarane. Gegarane wong akrami tegese paugerane wong palakrama utawa omah-omah. Ya dadi wong nek arep omah-omah kudu ana garane. Aku banget. Bapa? Aku dirabeni Mbah Waluya wis ora bondo, ora rupa. Mung ati tok pawitane. Karo peksi. Kaya among peksi. Ngarepa bagus nek ora ndek peksi apa dadi apa? Ora lenang, ora lenang. Ngukur ora ndek peksi kok ora lenang. Alah. Akene Mbah Waluya ki ora ndek peksi ya lanang ya pakne ya. Aku ora duwe gagak. Ayo. Gagak. Among hati yoga-yoga karo Mas Dagi rabali kira-kira limang dino nek iki saka Jakarta wingi budale terus babarene sesuk nang kene nek tak dongak-dongake sesuk terus nang Cilacap terus nang Purwokerto terus nang Jombang terus nang Durasah mulih gek sapimu tak dole esuk arep manfaatke yo jenengan yo nderek kok lupa pisang. Kena pisang. Kok pisang lo? Pisang. Kena pisang. Yen kopi no pripun. Wis yoga ki nek sing ngantuk banget ki teknise men ora ngantuk ngerti ora? Lek nganggo mit ki rada dingi sor kayak ngene rak jembreng ngono langsung lho. Wis genah ora ngantuk anggo ngene iki. Langsung ora iso merem to ngene iki dadi ngene. Dene lho. Lek diomong iki rada gegeret munggah dadi arep. Nah, ngono lho Pak. Terus muni kanca. Ayo dadi ngene iki mite kuwi dhewe ngene iki dadi. Biasane nek ngene iki terus metu kopi. Pip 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 pip. Yen nangel
manggung dadi wong omah-omah iki pancen kudu digontho lan diniati tekun wong tekun bakal katekan apa sing dadi sediane. Sediane. Tan kenati. Ing ngopo ta iki? Numbas. Bedah. Apa kok njut ungak-ungak? Aku kira seneng tetulung. Lah terus sing arep kok tulungi sapa? Lah iki neng sing benike dedel nek mbok menawa njaluk tulung. Oh, tapi niken benike dedel. Tarik medhun jedhate klek-klek-klek-klek. Lah aku ki arep nulungi. Lah kok ya ora gelem ya ora apa-apa. Wong aku ki wong sosialku dhuwur. Lah ning nek ngono kuwi ki ora sampean sing nulungi kok. Mbok menawa gelem lah aku ki ra anak pengusaha dadi karo usaha. Wah, gayane anak. Ayo, mangga lagi. Raja Rana. Nggih, asin joget, Mbah. Iya, aku ki nek kene kon joget kok. Oh, nggih. Ben ora ngantuk. Senengku. Yeah.
RGL wis dinangani. Jenang kula. Atur nuwun mugi dados sopan libur sak wetah wis. Heeh. Iki wau sing pamundutan niku, Mbak. Napa niku? GBG ASMR Gubuk Asmara. PDN KNK. Oh, PDN KNK Bedang Kuning, ya lo Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Sapa arep dipilih sapa? Jenengan sik ndaulat sinten sik jenengan. Iki Gubuk Asmara iki senengane gendrone iki. Kok gendrole pripun ta? Kuwi sing sing tengah kuwi lho. Oh. Ayo nduk kene nduk, Cahayu Gubuk Asmara. Anyar. Mas Dam menika salam-salam nggih. Yeah. Menika salam katur keluarga ngunut lor menika pejenenganipun Pak Nardi sak brayat sami mirsani menika wonten Mas Erik ugi Mas Uyit lan sedaya kemawon. Yeah. Menika paguyupan duda-duda kas banget. Oh, paguyupan. Paguyupan duda-duda. Lah kae sing do mirsani kae lho, kae nang wong 70 ning sing wis dadi duda 30. Oh, anu berarti ke paguyupan D2. Apa kuwi? Lah ya duda, duda. Duda, duda. Enjeh, sugeng cegah wungon. Nggih. Kopi kantuk kintunan lelagon saking gendrone. Lah iki mau sapa Pak? Kok kacau-kacau dong nang gendrone. Kalian niku salam wonten ing Donggres no Pak Sarjono, lajeng Pak Slamet, lajeng sedaya ingkang wonten ing angkringan. Men kabeh dolaris. Nggih. Amin. Monggo iki ya ana sing numplek bareng. Nggih, monggo. Apa sing numplek? Mbah. Ya minangkane pamrutan Gubuk Asmara. Oke, sing lagune ketitik kowe. Iso ora sampean? Yen liwat golek utang. Yen liwat aku kelingan. Oh, ya kelingan le golek utangan kuwi mau. Dek, kae dinglekmu apa, Dek? Niki, nggih, enggak jeng diagem napa pripun? Ora aku meng anu kok kaya ngene mega. Iya iya kada lah. Wong ya ora ngenangi bokong sewengi wek kok ya rasane mulus lho. Wong yo men cedak tilas bokong. Oh la iya mulakno kuwi. Kene kono Pak Ning. Aja aja aja. Eh samane nek dingle bojo klone ora ngene iki modele. Lah kepiye? Ngene iki to ana rite kena dibuka. Terus disani lemper. Lemper. Wong ewo kuwi celmut-celmut leboke kono kuwi wis dilereke rek sewengi dilungguhi nggo nyinden. Lah tekan omah ki tak buka ki lengkere kuwi biru kabeh. Ora kok biru piye. Mbah maune ya putih kae bareng dilungguhi sewengi kok iso biru. Rumasane nang racune apa? Bareng tak goreng tak pangan tak telu lah kok kliyong-kliyong. Kok ambune karbit aku yo belerang. Belerang iki Mbak Via, Mbak iki Mbak Via. Iya, patok aku lengene gedawan dadi le kanggo kebaya kok. Ora apa-apa nak sesuk nguduri gedhe. Lah nggih. Nguduri panjang tangan. Lah kuwi wis gedhe lho. Lah iki ki SD aku ki SMP dek. Ya, sesuk mbasan SMA rada gedhe meneh, rada gedhe. Dadi sesuk ki sedeng iki ki ora ndadak nyilik. Oh, dadi ngomong sesuk. Nggih. Ana Mbak Pia kok semene gedhene. Mbak Pia kok Mbak Pia. Mbak Pia, Mbah niki Mbah. Nek siji wae ora iso sak drus. Mbak Pia monggo. Mbak Pia. Nggih. Yo. Napa to niki wau Mbah? Napa Gubuk Asmara ya? Gubuk Asmara. Oh, kelangenane kula nggih. Ah iya. Jare senengamu Gubuk Asmara. Ora ora kok senengane kenangan. Oh. Arep kumpul kuwi kenangan. Ora ning gubuk ya. Ana ndi? Mbah, rapet ning semak-semak. Malah. Dibawani mboten nggih. Heeh, bawani lumen komplit. Nyingkar nyingkur jan luwesir masak. Iki nek omong ki suarane gedhi, ngopo? Ngono kuwi nek nembang ya. Iso ngelengking jan ana bocah kok luwese kaya dhuwit. Kok kaya dhuwit, Mbah? Lho dhuwit ki sing paling luwes sak ngalam donya ki dhuwit. Oh, lah kok iso? Lah nggo mbayar esuk kaya luwes, tengah wengi ya luwes.
awan ya luwes ora aneh kok duit ki ora luwes ki nggo ngopo-ngopo luwes percaya aku. Wong bagus ki kalah karo duit. Duit. Oh iya nak aku ya pilih duit e. Mandane kok ngeyel. Ya nak. Mimitane nyingkar nyingkur kimpul yang gerlin nembang iki ngopo celas iki nek upamane sing di swara iki kaya ngene iki aku no piye pak ne halah kok iyalah anu mbah anu de nek panjenengan iki gajah wonten ngoten wah wis genah dong ngefuan kabu harun jengah iya mesti nge pagi medun wos wah gua suwir munggah panggung ngono mesti dilempari langsung oh serang gulo hati-hati ngatur wos pokoknya wos ngefuan karun kandani ya kok tujuhnya kok yorai lho ora deng bujuku wos tau ya bawang ini kuning Jakarta untuk pitung yuta sawerane pitung yuta mbah nong gadek ke sertifikat karun tak kiroki saweran pitung yuta tenang nanggere jenengan di suara ngene iki apik wong ya modale dhewe-dhewe kok dilang ngene kelebihan dan kekurangan mas kaya ngene teneng kok nak suaraku kok ngene iki bojoku terus ora tau lunga wah tak pengen gawe lawuh nek di suara kok ngene iki men tak kon liwethok gek tak kon bawa ning ngandriku aku mangan sebotok kon wareg nggih mbah wis rasane kaya lawuh gombal anu empal nganti gombal wis nek wareg basa mrikine pripun mbah tuwuk sing mau nika nggih iya tuwuk ora aku mau krungu jenengan ra muni tuwuk wis tuwuk nyong tuwuk nek mone ya kencot tapi nyonge siki ya tuwuk dah aja kaya geyek aja digenah-genah nak aja kaya kowe aja kaya kowe mik kok iso ana rekamane aja sok lingesan yen ke mutan lelampahan kangka yang guyu kimbol. Sone ini tak gumuni sone lho Mas Da. Pripun, Mbah? Bening rata umbenging antep jos penak ning talingan. Sok jos tenan. Iki sewane pira ya, Pak? Wah, son ki anggere apik tengere gampang. Apa? Son ki nek apik aku muni yo ngono nggon salon ki nggih, ngono kuwi sampun. Coba, Mbah. Aku karo Pak Darsito ki aku mung diwo anu matur 7 juta Pak nek gelem ya semene ora gelem ya wis ngono nek nggon salon kuwi ngono. Ya. Tresna tulus natianingku bekas mara. Nangane pamundutan Gubuk Asmara Musik ASMR GBK ayo men kimpul seneng langsung seragenan weh ya ayo Bye.
ana buntute bareng. Ora apa-apa. Kimpul ngopo? Jan semangat e, Mas Kimpul. Kimpul, kimpul ya, kimpul akhire sing nembang iki karo kendang iki. Aku langgate iki iki. Saking semangate, saking semangate. Saking le. Ora piyagane Mas Da iki jan semangat-semangat lho. Ayo. Ora ana sing ngantuk. Kecuali. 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 Ora apa-apa. Karang yo lembur terus kok yo. Aso ndelik kono mbandak kelang-kalingan gunung. Ngantuk iki yo ora apa-apa. Sini kuat. Mriki lah, Mbak. Iki lho dintene putumu iki lho. Wis kowe gek doteng grigul wong loro kono. Doteng grigul. Iki tak ujo men ngigul dhewe kok. Iya. Cetetan satan. Ya, barang tinggu goyang pargio terus pargio kimpul rogi pargio alon alon nak kejepit no iki iki mbah pernah no mbah kendange meneng kok ngene kuwi kaya mompa monggo wes wes ora apa-apa aman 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 jan ya ampun wes ora usah pargio pargio nek bedhiat kabeh iki kondekan lha sing ati-ati to no sesuk neh ki aja nganggur nganggo peniti lah nganggene napa ku duh nganggo linggis oh jebul kene nggih ada linggis ya ana ana linggis aja tetana satrini dapat apa salam dari keluarga besar Ciketing Udi Pak Pak apa Pak Sarwidi salam titip salam kanggo rencang-rencang. Ah nggih, matur nuwun, salamipun. Nggih. Iya.
Iki arep wis po terus. Nderek mawon. Aku manut jenengan, Mbah. Lho, mboten jenengan mawon kula manut. Sing murba panjenengan kok. Oh iya. Nek nek ngono tak teruske lakon iki. Nggih. Iki jek akeh lakone jek dawa. Nggih. Kok ndak nek kepedhot ndak ora sae. Leres. Aku kok wis anggene dilairke ngono wae wis. Nderek ndedonga mugi panjenenganipun amangku gati kali sing sami kula tansah jumbu ingkang kinayuh sembodo ingkang ten sedya. Warga mriki saestu wonten paribasan 4 terus 5 nek kula lepat saestu nyuwun pangapura. Kene menika semoga kalian singakan Masda menapa ingkang dados cariyosipun. Matur nuwun. Semoga kagungan. Ayo le, terus kelakon. Ayo de. Ya kaya biasane sike. Ah, kek kono ya khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Sira Nugroho wa ilaruhi Prabu Pundendang sak Suwantara Al-Fatihah. Ayo. Ayo ya. Tansah marmamoring sukma. Sinok semaya winahya ing asep isine penteleng ing kalbu mambu kaning parana talen saking liya playa ping aluyup endo pesating sumpena sumusuping rasa jati kamu semanjung tuh gue pecah gan sang aruk kalau gantung kau capon oleh kau semanten sang petari turgoyo sang permoni kundur pidal saking kayiwangan yang suroloyo tuh mau cuman tenegari tunggul maloyo kau capon oleh kau semanten ngawe ngang putro angin sang prabu tewo serani pating beleber pating colot koyo banyu meleber lingkaran